Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Mas Kapangan pemirsa. Iki arep persiapan pemirsa. Soalnya besok ini bacaan sabari sholat id. Nah, ini kontenku kemarin ini mungkin tak tayang pas besok ini. Iki aku persiapan pemirsa kanggo ini nih apa jenisnya, entah kue bodo Idul Fitri ataupun kue bodo besar. Di sini pakai bacaan sabari sholat id. Kayak tak toto sih berkate yo karo ngirisi tempenya tak loloni tak irisi sik yo monggo rodok sore digoreng. Nek goreng kering kan gak mampu pemirsa. Yo rodok sore tapi kan tak irisi-irisi. Mengkene kalau apa bacaan nek ketika orang tua dan mertua masih hidup nggone berkat genep wong kene iki nggo papa, tapi wong tuane langsung meninggal kuwi nggo berkat ganjil alias 5. Dan setiap desa atuannya bersama, ono sing gak bacaan, ono sing bacaan, ono sing bacaan maleman. Oh, bisa. Ini bener gak ya pemirsa? Kita tonton dhisik. Nah, aku memang kadang sore ini keringnya tak loloni tak goreng. Terus tak simpen nang apa jenenge? Tak simpen nang majikom. Nek mambu sih gak ngerang mambu pemirsa. Sore itu tak goreng. Tak isi dulu pemirsa. Ya daripada gak duit daripada apa jenenge bisa ana aku senggang, wis gak ana keperluan, gak ana acara metu yo. Kita potong sik terus. Ya iki mang yo Pak, yo pasare yo rame pemirsa masalah duprek-duprek karo blonjo karo bancaan. Kadang yo ana desa sing bancaan, kadang ana sing malemak, ana sing enggak. Langsung apa pihak penyelenggara panitia masjid itu langsung bagi-bagi wargane sing dikasih. Gak mesti pemirsa ya, jadi kok gak usah perlu biasanya kan ana sing takut, Mbak ini kok baca ini kok enggak. Nah, setiap desa itu punya aturannya masing-masing pemirsa ya. Sing penting padha sing penting siji padha salat id wis wae. Lalu pernah meni mawa desa mawa tata cara mawa iku tiap desa punya aturan sendiri-sendiri. Orang siji desa siji aturan. Siji beda desa beda. Mawa iku artine siji nek Jawa Timur siji iku beda. Beda. Siji iku beda. Untuk aku ki ceritane ki yo lali kok bisa. Nek berasku ki entek. Aku bacaan kok berasku entek untung ae nang kene iki ana grosir beras lah. Jam 10 mang aku ki yo lali pemirsa. Lali dalam arti pasare wis tutup. Esuk mang wis blonjo ya ana mie, terus blonjo daun salangku entek, brambangku entek. Lah yo kok beras lali ora tuku. Lah pasar Kapuan ki pasar cilik nek cara monone jam 09.00 iki wis wong tuku bakul beras wis mulih. Ya wis aku golekku nang toko wae. Iki tak foto sekarang bisa. Kok sumuk yo bisa sih. Tak nyalakan kipas. Jadi genah karek sok nopo berganti. Nah, terus seneng kedus pemirsa kunan nih. Nah, kakak dulu ya pemirsa yo.
Engko apa tak isi ini. Yo nek goreng nang sore digoreng. Daripada aku bisa nopo kan tak mau. Nah, mungkin iki yo nek manganan, rejepan. Agustusan. Nah, Agustusan belanjaane nang lapangan voli deketir kediamane Pak Wah. Tapi dibagi wong mare yo kapuan ki yo ana kapuan mbek wangkot. Dadi wangkot ku ana grup dhewe wargane sing numpuk endi. Nek gak dibagi gak muat pemirsa. Kapuan kan RW 1, RW 2 nih wangkot. Wangkot itu dusune pemirsa. Di bawah desa. Kaya nggonku ki ya dusun pelem. Desane Jepon. Alah nek ngene gampang, tokone cedak pemirsa. Misalnya ya nek bonjo nek jenenge bonjo bancaan lho dedakan yo maksudnya sehari sebelumnya. Nah, aku kadang masakku yo gak kebanyakan membutuhkan salam, gak kebanyakan aku membutuhkan apa nih serai. Jadi aku nek bonjo boleh sing fresh. Aku bacaan besok kan bancaan iki isuk bisa pas sholat itu ya kok Idul Fitri kan lho. Nek pas aku gak ngonten bacaan berarti aku yo lagi ana keperluan dan atau kadang kala yo awake gak enak badan jenenge wong yo bisa. Tapi alhamdulillah yo bisa melu ya alhamdulillah. Umume piye? Ya iki ambek mengenal pemirsa nek nang desa iki acarane ngene nyai. Acarane ngene apa saja kok ngene. Apa saja. Ya saat itu ya alhamdulillah cedak ya. Saya pernah tak kontan dulu di masjid ini. Nek belah yo kono yo tapi kabare jare yo korban apa yo jan bisa. Tapi yo umur sing nek anu buse yo gak paham aku soalnya gak panitia deh bisa. Nek gune ibu iki malam nih ketok bencana. Malam pun gune RT nih masing-masing. Ini kan serta gini karena pas dino Jumat biasanya aku bersolat Jumat lagi dibeleh sapi ini kita dulu pemirsa. Dorone panjang. Gue apa yang ada jajan sekalian terus aja cetak. Ini pertanda apa bisa? Apa bisa di aku dikadeni. Udah aku ngingin petok rezeki berarti ya bisa.
gas ini. Sudah tinggal satu. Kok tak isi sore ya? Anu tempenya pemirsa. Ini saya kira buka kesuwen. Ngono ya apik ya, tak simpen neh. Tak kira jebule sik awan sore wae pemirsa. Penting ki lho. Sing gak barang sing gak mampu diurusi sik. Biasanya ya kaya bacaan Idul Fitri kae, awake dhewe nggo paket apa limo kok mulai nggo jalinan berkat dari orang lain. Biasanya nek gak siji berkat ya loro berkat. Kebanyakan paling akeh iki mulai nggo. Seneng kertas mikro sih ringkes. Bang kok masjidnya cedak ya Mas. Masjidku cedak guys. Di depan pun isih melaku nyebrang. Masjid Merah cedak Pasar Merah. Sholat ini kono kan begini. Kemudian kono kan dia kok. Soalnya aku gak tahu melak sholat ini merah. Iya, kono masjid ini masjid sing lupa itu. Oh, nek kene iki bakal blonjone mesti awan pemirsa. Aduh sih. Oke pemirsa, iki ape anu tempene kok ngusah apa bengi apa pemirsa. Iki sak terlalu awal. Tak coba. Ya pengen jajan isik. Jasane mak suka gitu. Nek soal bacaan di sini tidak ada aturannya pemirsa. Kadang ono sing ya nek esuk iki jajane kadang kalau jajan mek pasar, nek aku iki ringkes pemirsa. Kadang kalau yo terserah lah, sing penting do budal no tidak desone seneng. Jadi tak memberatkan kok sak mampune apa. Aku kan yo anut ngene tunggu ngene ya aku anut bisa. Aku kan yo anut tergantung dari isu kan pasarnya sesuk tutup kan ada jajan pasar. Kita gini jajan pasar pemirsa. Tak ada pisan sekalian. Dan gak gitu. Sesuk iki karek kambinge ngono dadi. Untuk aku sih ana sisa wektu iki ini kan rapi. Iya tuh nek bacaan juga iso pesembah sore iso urut apa do tetep do bacaan ambon mesti. Pokoknya aku tuh sekarang ini anute piye ombe wong sing nganggo piye. Kamu kerasa kayak umane kerasa ireng ora oman kerasa putih kecilian dulu. Bakule peluang siji sedotan. Aku tak simpen. Nek anakku tak pengen apa jenenge ngoyok jajan berkat wis tak tukokno dhewe. Nek untuk anak aku yo
apa jenenge apa meneh ya sing urung pemirsa. Sik. Kayak pemirsa ya iki mang noto iki pemirsa, noto keduse karo jajane. Terus nanti kita lanjutkan lagi pada selanjutnya. Terima kasih Kikarete tanggung ade berkati kita tetap senang sekali ini pokok jolali lah kalau sampai kalau Mas Goblong. Selamat merayakan Idul Adha bagi kaum muslim yang menjalankan, semoga berkah barokah. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampai jumpa di kali selanjutnya. Dadah pemirsa.